makanan bergizi itu sangat penting untuk pertumbuhan, Rek. Nah, lek kon pengen sehat ya kudu gelem makan 4 sehat 5 sempurna. 4 sehat iku ya iku makanan pokok, contohnya nasi, lauk pauk, contohnya tempe ambek ikan, sayur-sayuran, contohnya bayam, dan buah-buahan, contohnya pepaya, apel, dan banyak lagi. Lah sing kelima sebagai penyempurna iku adalah minum susu sapi, Rek. Mangkane aku saiki bakulan susu sapi, Rek. Iki aku wis sedia susu sapi sing kemasan literan ambek sasetan. Diluk maneh lah ono sing tuku, Rek. Cak Igin, aku tuku susu sapi ya, Cak. Wah, iki arek sehat, Rek. Tuku sing literan apa sing saset, Rek? Sing sasetan ae, Cak. Oh, ya wis iki, Rek. 5000, Rek. Suwun ya, Cak. Podo-podo, Rek. Laris, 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 laris. Cak Igin, aku tuku susu sapi ya, Cak. Weh, arek sehat juga ternyata culo iki. Sing literan apa sing sasetan, Rek? Sasetan ae, Cak. Loh, gak sing literan ae ta? Lek diitung-itung luwih murah sing literan lho, Rek. Enggak, Cak. Aku seneng sing sasetan ae. Praktis dan langsung habis. Oh, ya wis, iki, Rek. 5000, Rek, sasetan. Suwun ya, Cak. Podo-podo. Cak, aku tuku susu sapi ya, Cak. Eh, Pak Polisi, sing literan apa sing sasetan, Pak? Sasetan, Cak. Sasetan, Cak. Sasetan ae, Cak. Sing sasetan, Cak Gin. Masya Allah, ana suka yang sasetan. 5000 rupiah saja, Raja Salaman. Alhamdulillah, syukron ya Cak Gin. Syukron ya Raja Salaman. Ancen ya arek-arek iki mau pengabdi sasetan. Ket mau sing dituku kemasan saset. Sampai Raja Salaman ae tuku sing sasetan. Raja cap opo iku rek rek. Ketokane kudu tak akali rek. Ben iso payu kabeh. Aku tuku susu sapi sing sasetan. 500.000 Mas Dara. Astagfirullah, cek larang nih, Cak. Heh, culo mbek boyong, mlene yo. Rek. Apa Mas Dara? Kon kabeh iki mau tuku susu sapi sasetan regane piro? 5000 Mas Dara. Loh, mosok Jere, Cak Igin 500.000. Loh, iya ta, Cak. Ngapa sih, Cak? Kok lalangi gak ilok? Padahal mau legani 5000-an. Loh, ancen iki kemasan sasetan, Rek. Tapi sakmene gede nih, Rek. Oh, pantesan lalang, Cak. Lek sasetane ae sakmono gede nih, Cak. Lah terus gelase sak piro gede nih, Cak? Yo, kira-kira sak mene larik gelas e. Suun yo rek, wis gelem nonton. Jangan lupa like dan share video ini agar kita bisa terus berkarya. Dukung terus Culo Boyo yo rek. Oke je.